Duwe tangga apik ki termasuk rezeki lho yo. Kaya ngene iki lho, ramung kates nyadam tok sing tak rambani ketekan pitik lho yo kok aku dikeki gratis ora oleh tuku. Ya matur nuwun, muga-muga pitike tanggaku tambah jengkar yo, anake tambah akeh. Ceritane ki aku arepno tamu dadakan, bingung apa tak masakno apa, langsung ae golek-golek pitik ning ngene tanggaku. Ape tuku kok yo ora golek tok, niatiku tuku dadak dikeki gratis. Yo malah matur nuwun, langsung ae tak go mulih tak ekusi. Bar dibeleh tak umbah terus tak godhog mau ora perlu dipresto soalnya pitike kemanggang kok mendak kepeduen. Bumbune ya tak blender ae bentang gage soalnya kis dalu tamune meh teko terus digongso sampai minyake metu ngene iki yo ben gak langu. Nah bar ngono ujug-ujug pitikku ki wis medhuk tak tambahin ndoke ben tambah akeh isine soalnya isine ndok bawa pitik tok. Terus bumbune mau diwarna yo terus dikai santen buket ngene iki terus dimasak sampai umop sampai kemedul ngene iki lho yo. Nah ini wis siap diengkir yo, aja lali dirasa terus siap didangno.